Yen kowe isih kagungan wong tuwa, aja gawe tangise atine. Aja nglairake kangen sing ora nate kawales. Aja nganti tresnamu mung kari dongeng. Anak kangen marang wong tuwa amarga ora tau ditilik. Yen kowe kepingin sowan, aja mung saampiran. Aja mung nalika butuh, utamakno wong tuwa ing saben wektu. Elinga, urip ing donya mung mampir ngombe. Wektu lumaku tanpa welas ora nate ngenteni. Aja nganti sesuk mung kari gelo, ora bisa maneh sowan lan sungkem amarga wong tuwa wis kapundhut sowan ing ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi.